Nah, ngono yang andan. Salata wassalamu kasiran amma ba. Fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nuwun panjenenganipun ingkang dahat kinabekten para pepundhen, para pilih sepuh saha para sesepuh ingkang tansah agung mestuti dumateng darmaning kautaman. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, ustazah ingkang rinten pantaraning trati tansah sumanding pustaka suci minangka panuntun kiblating panembah ingkang hambek pepoyaning kautaman. Panjenenganipun para pangrit pangembanting praja minangka pandhong-pandhong pengayomaning para kawula dasih ingkang satuhu pantes tunalada lan tinulada. Satya para rawuh, para lenggah kakung miwah putri sumrambah para kadang perda muda ingkang tansah winengku ing suka rahayu. Mirungganipun panjenengan Bapak Ardian Sofianto putra kulawarga. Saha sakyaning bebrayan agung ing Lendong Kampung Pagendisan mriki ingkang lebur ing budi. Wilujeng siang sugeng pepanggihan lan sugeng lelenggahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basara faja'ala matu nasaban wasihan. Wa kana rabbuka qadiran wassalatu wassalamu wa kana rabbuka qadiran wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi wa ala alihi wa asbihi sholatan wa salaman katsiran amma ba'du wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Panjenenganipun ingkang kinebeken para pilih sepuh saha para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang tansah kantuk-kantuk berkas pandonga miwah pitutur luhuripun. Tumawana sanggayipun para rawuh, para pilanggah kakung miwah putri saha para sanak kadang werdra muda ingkang tansah winantu ingkang suka rahayu langkung-langkung panjenengan Bapak Wahyu ingkang minangka duta surasa pasrah kemarang kakung putri dalah para kadang pangunjung kemateng saking Palesjati ingkang pantes sinuga sagungipun pakurmatan. Kakak sendiri. Siapa? Jawa. Action.